Bagus. Nggih. Rono titik kono kuwi pantene luar biasa. Luar biasa. Kanca-kanca nelayan ya didongake berkah, muga-muga lek ngupa buka mapane tengah samudra Jaladri dipun paringi rezeki sing barokah. Amin amin ya Allahumma. robbal alamin. Amin. Amin amin. Kene amin. lintang Kairo, trotak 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 trotak. Alhamdulillah. Iki nek dicandra pancen ya cocok sing Pripun? ayu Nggih. apa sing putri ayu kaya Nggih. widodari. Sing kakung kaya nggote. Kok pede men ki ngene wong jere kaya bote kok. Barang sing lanang kan gak aku tok. Lah napa? Lah iki semene wong lanang akeh. Lho maksudku sing jejer wong loro Sing iki. lho. jejer awake. Sing ngangge dhewe iki busana lho, jarene Mas. kopelan kuwi mau lho. Ah, sing jere kopelan. Ora to, Nduk, jujur ya jujur. Nggih. Jane wis seneng aku apa ora? Ora. Lah iya ta, kadung mongkok to atimu. Kadung kesenengen to kowe. Ya wis gak apa-apa. Ternyata cintamu ditolak kan? wonge nesu, Pak. Lah nyang Mang ning apa? mobil lho kondo nek seneng nang kene kondo ora pe aku cedak Lita. Ora ngono kuwi. Ya Nduk. aku ya sedih to, Mas. Wong tresno kuwi kan kebak pacoba nek aku cedak kene kowe gak usah cemburu. Lah napa? Boleh wanita yang cantik bisa menggodaku tapi satu yang kutuju hanya kamu, sayang. Masa? Masa? Ngono ki mbok sungkan karo putune to. Lah. Lho masa obahe putune kemriyek kaya ngrayu bocah ki Mas aku. Lah, Sayangku. iya sayang. Jikalau langit mendung menghitam, Iya. jangan kau larang hujan akan turun dengan derasnya. Wah. Jikalau daun-daun kering berguguran, Iya. jangan kau larang karena dia berjatuhan. Tapi jikalau senyummu merona di hatiku, jangan kau larang, aku selalu mencintaimu. Tak kandhane bojomu wingko. Kowe ki Golek meresani live streaming lho, Mas. kowe ki omongan nek kowe ki jane asine Pripun, Om? suses ki ya kuwi. Lah. Susis ini apa? Suami takut istri ki ya kuwi. Lah. Ngono lho. Lah kuwi. Oh, ngenyek jenengan lanang gentle gentle Ora apa? mungkin aku wedi bojoku. Lah nyang apa? Lah, bojoku ra ndek nesu Aku rono ki lho, aku nggonmu kae lho. Pripun? Aku nggonmu mosok sing ngecomne wedang kowe dhewe, sing nyapu kowe dhewe, isu umbah-umbah dhewe. Aku lho lah bojomu nyang apa mekur mocak mecek Piye iki to, ora Mas? nyang apa-apa ku lho. Jenengan lak gelem tanglet riyen kok. Nyang Ngoten apa? niku tanglet kula riyen. Bojoku iki ora ndek nesu, ora ndek gunem, ora ndek piye-piye, Pak. Wong bojoku iki gendeng ae. Ya Allah. Amin. Allahumma amin. Amin Joko Bayi. Amin ya, wis ya. Ora Jim. Ora Jim. Ora cetha kaya. Jim. Nggih monggo cah-cah ki pirang-pirang dina ki ora mulih lho, melek terus lho. Lah. Dongani wong melek ki sok-sok mandi lho. Mandi lho, Mas. Sampeyan ki hati-hati lho, Lek. Omong Ning. sak omong ki ngono. Ora mungkin mandi. Gusti Allah iki kancaku. Oh, alah iki dagelan iki omongane dagelan ngono wong iki, paham. Wong ngono. Paham. Nggih. Walah. Ya. Tenan, sesuk mulih kowe mesti ra oleh lawang kowe. Lah kuwi. Mergo Mas. malam hari ini di streaming lho. Nah, turun Malam ning hari jaba ini omah wingko, info Mas. sing tak rungu garwamu, bojomu, istrimu, wife-mu Iya. ya. Kuwi nobar lho ning omahmu. Kula nek balik gak oleh lawang. Heeh. Bener jenengan. Lah nyang apa kok? Lah bener? omahku ki anyar urung enek lawange kok, Pak. Wah. Mula nek gak oleh lawang, ya bener. Lah nek oleh lawang malah aku seneng. Wong berarti lawange wis enek. Omahku kan anyar Pak iki. Oh ngono. Ngono ta. Ora sombong ora umuk, Nduk. Walah. Nek karo pendopo niki kadohan, Pak. Lho, gedhe omahmu. Alah iya. Omahmu tingkat. Gareng kondang kok oleh. Omahmu tingkat. Tingkat rumahnya tingkat berapa? Nek tingkate ora. Lah, piye? Nek karo pendopo iki gedhe nggonku. Lho, mosok. Kok iso to? Iki cagak 12, 14, 16 lah gedhe nggonku, Pak. Lah Nggonku jenengan cagak 24 kok. Ayo. Lah iya, lah kuwi omah Rosa no, apa omahmu jane? rosa kuwi. Rosa piye? Sokone akeh 24. Rosa piye? Saka Wong ndek ngindheke tak cengkal kene loro.
Terus dhek roh cengkal kono loro. Roh cengkal kene loro neh. Dadi lah cengkal-cengkalan ngono kuwi. Oh mok congkoki arep ambruk to doyong to. Lah doyong kuwi. Masaku Lintang Kairo. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Sing baku bersih desa wonten Tambak Rejo menika diucapkan Wonten Tambak selamat Rejo. dan sukses buat Nggih. Pak Lurah juga warga masyarakat sedaya kemawon. Nggih, sugeng dalu Bapak Lurah, Bapak Surani. Bapak Surani. Nggih, wonten Bapak Kapolri nggih, Bapak Kapolsek. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek, nggih, Pak Kapolri ning Jakarta kono ya. Ini kan yo Mirsani. Oh, Lah itu bajunya tulisannya Kapolri loh, Mas. Lah, Itu iya. Polri orang nganggo K. Oh iya. Polri itu Polisi Republik Indonesia. Nggih, saking dalu Bapak. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun sampun nimbali kawula Mas Gareng lan kanca-kanca seni Cakra Budaya nggih Mas Nggih, Gareng. nggih. Lan ugi ngaturaken sedaya kemawon kagem Bapak Ibu sedaya ingkang sampun sami rawuh ing dalu menika jantung plek blek ngono ya Mas. Yo aja nganggo blek, Nduk. Lha, Tumplek ngono wae. Soale nek blek iki tiba. Oh, ngono. Tiba mak blek lho. Iki pokoke tumplek ngono ae ya. Tegese niku penontonnya sangat banyak sekali jumlahnya. Oh, penontonnya Mas. banyak sekali. Nggih, lha Iya. niku sampai tekan dalan-dalan ngono lho Mas. Oh iya. Lah Iki lho mergo saka anune iki Lintang iki lek budal ket awan mau. Arep niti periksa kaya ngapa to Pantai Tambak. Nah, aku mau wis ceklok lho Mas. ceklok ya apa? Cek lokasi. Ceklok iki ora anune. Wong endi to Mas sampean ki? Nek nggonku, kae lho Nduk kerdus ada sego ndang ceklok. Ngono kae. Kuwi di Ceklok. disekop, heeh. Diceklekne, ceklekne. Mas. Beda to? Piye to? Beda. Jenengan Mending tenan aku mau mriki ya langsung jujuk pantai kok, Pak. masa Kula mriki wau setengah sedoso jujuk pantai. Wih, pantai kene hebat. Pantai 24 jam tanpa tutup kok luar biasa tenan kok. pantai iki ra ana tutup, Mas. Masa? Iya, Cak, napa niku namine? Anu le, enek kabel muncek ora? Setrumen gareng kuwi. Masaku kok. Napa namine cagar budaya nggih? Lho iya no. Lah, piye to Mas Gareng ki lho? Layak kok 24 jam. Pantai kok tutup ki lawange sepiro kaya. Ya tutup ning ngebleki kowe kuwi lawange kaya. Iya Pak. Ora cocok. Nusunan ae lho. Nggih. Nggih, Kak. Didoakan nggih. Iya no, didoakan. Nggih. Ya dongane piye dongane? Mugi-mugi setelah bersih Desa? desa sak menika mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan kesehatan, Amin. panjang umur, Amin. kathah rezekinipun barokah Amin. rezekinipun, Amin. turah-turah kebak-kebak, Amin. ora lokak ning malah kebak, Amin. tinebehna saking sengkala rubeda Amin. Bapak Ibu. Amin. Amin amin. Gandeng sampun cekap kula monggo sarengan kula nderekaken ijab ngaran Gusti Allah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ndonga ki penting kok sing ya. bener ya Mas ya. Upama Upama ngaturke sampean nembang ngono napa nduk tak pasrahke kagem panjenengan kanggo marga masyarakat sedaya. Nggo nglipur. Soal iki sinden viral lho iki. wah luar biasa. Wah ning dunia maya, ning dunia gaib, ning dunia Lah gareng ki ya luwih kondang, ora ning donya tok, ning akhirat bareng kondang dhek ya. Pripun Om? Kondang teko akhirat bareng ya. Eh. Reng. Ya aku nek tanggapan karo malaikat to, Nduk. Ora cetha. Tembangi menapa manut Tembangi napa, Nduk? panjenengan? Derek napa derek. Niki langgam napa bawa rumiyin napa das pundi? Lho bawa ya kenek langgam mawon, langsung langgam mawon. Oh, langsung langgam. Nggih, diaturke dulur-dulur sing padha parang rawuh, Nggih. bapak-bapak saking Polsek, Koramil juga tidak lupa ya kuwi Pak Camat Nggih, matur dan nuwun. warga masyarakat wonten Tambak Rejo sedaya. Nggih. Mawon. Oke. Napa? Ninggal katresnan nggih. Bah iya, Pripun? ninggal kastres apa? Eh, Ninggal apa? Ninggal Ninggal- katresnan Om Rudi. Ninggal katresnan? Nggih. Ha nek katresnane panjenengan mongko nek wong loro. Dadi katresnan ninggal Ninggal, katresnan. Ha nek katresnan. sampean katresnane ninggale sapa? Niki. Iki ninggal. Sebelah kula niki lho. Nun saya kula jeng pamit mantuk riyin. Petuk pisan. Piye to Eh, kok marah? Dipaske sing ngadeg wong loro ninggal katresnan. Ngono Aku lho. gak ngadeg. Loh, Gak ngadeg Mas. yo. Mas aku kok ya Ninggal dipaske. katresnan. Ninggal katresnan, Ya, ninggal katresnan. Jerene kapel. Berarti ya judulnya ya kudu kapel. Yo Kapel. wis. Ninggal katresnan lah aku manut. Ora apa-apa muga-muga mati sengkalane, mati
alane karek becike amin. Ninggal ki maksudnya katresnane ditinggal ngono lho. Kowe penampa mok jerumen to kowe iki. Lah, Aja ngono lho ya. Jenengan iki. Engko mandi impenmu karo pikiranmu dhewe lho. Barang aku nek bengi ngimpi dadi wong sugih kok. Lah ya muga-muga kowe sugih. Amin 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 amin. Nangis sajroning atiku. Ya, buat dulur-dulur Tambak Rejo. Nangis sajroning atiku. Menika kula aturaken kagem Mbah Lurah Surani. Pak Sukimin, Pak Carik. Mbah Sangkrah. Sambat karo sapa? Tak suwun rina lan wengi. Suwunen rina wengi. Moga-moga Gusti ijabahi. Ayo. Pananggenmu bali. Loh, bali nang endi? Bisa kumpul kaya doi ngundi. Jarana. Lintang Kairo. Taun nono Taunono. Windonono Mas Garek. tak anteni. Ana ngendi lho? Ayo. Pam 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 pam.